lan saking Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Abdullah bin Amr bin As. Kala tidak ada tokoh-tokoh abadilah Abdullah yang terkenal di kalangan sahabat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar bin Khattab, Abdullah bin Abbas. Ini Abdullah bin Amr yang sumber riwayat ini. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr, salah satun min Quraisy. Ada 3 tokoh min Quraisyin saking Quraisy. Quraisy itu etnis yang paling terhormat di Hijaz, di Mekah. Banyak suku-suku banyak, tapi Quraisy ini yang paling dominan karena memang hampir semua tokoh-tokoh dari Quraisy semua. Apakah itu dari Abdul Manaf atau Abdi Syams? Dua-duanya ini kalau Abdi Manaf ini Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar segala macam. Abdi Syams ini bangsa Abu Sufyan, Muawiyah, Amr bin As tapi turute. Tapi mereka semua tokoh-tokoh itu. Iki dawuh Abdullah bin Amr, ada 3 tokoh min Quraisyin saking Quraisy, asbahu Quraisyin wujuhan, sing luweh apa? Istilahnya saiki apa sing wajah wetok bersinar-sinar itu asbah. Luwih keren lah ngono cara Jakarta nih. Asbahu Quraisyin lebih istilahnya agak keren anista engkas asbahu Quraisyin apane wujuhan lainnya. Wajahnya itu orang memandang itu kayak bersinar itu, kayak bersinar, cemerlang, wajahnya yang paling cemerlang ada 3 orang di Quraisy. Wa ahsanuha lan luweh bagus-baguse Quraisy apane ahlaman pikiran-pikirane. Wa asbatuha lan luweh mantap-mantapnya Quraisy apane khayaan isinane. In haddatsuka lamun ngomongi ya telu iki ka ing sira lam yukadzibuka. Lam yakdzibuka. Orang goroi ya telu iki ing sira. Sebaliknya wa in haddas tahum lamun ngomongi sira ing 3 orang itu lam yukadzibuka. Nek mau lam yakdzibuka orang goroi kuwe artine jujur. Nek kowe sing ngomong kepada mereka dia tidak pernah yukadzibuka ngorohno mereka ka ing sira. Sinten 3 niku? Pertama Abu Bakar Siddiq, wa Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, wa Utsman bin Affan. Abu Bakar dengan julukan As-Siddiq. Abu Ubaidah bin Al-Jarrah dijuluki Kanjeng Nabi Aminul Ummah. Orang yang dipercaya oleh umat karena tidak pernah bohong, tidak pernah. Selalu kalau diberi amanat selalu bisa dipercaya, dijuluki aman. Sementara Utsman bin Affan dijuluki Zunnurain karena menjadi mantune Kanjeng Nabi 2 kali. Pertama dengan Sayyidatina Ruqayyah bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini.
ketika Sayyidatina Ruqayyah wafat ngeduni Sayyidatina Ummi Kulsum. Jadi beliau dijuluki Zunnurain. 3 orang dari Quraisy ini menurut kesaksiannya Abdullah bin Amr. Ini tidak ada yang lebih cemerlang wajahnya melebihi 3 orang. 3 orang ini wajahnya teduh, damai orang melihatnya. Pikirannya paling cerdas. Dan satu lagi mempunyai rasa malu yang kuat. Jadi rasa malu itu termasuk sesuatu yang terpuji. Sayangnya ning Indonesia ini wis ora pati payu. Isin niku wis ora ono. Wong korupsi ketangkep ae cengengesan. Delok sing ketangkep korupsi ketangkep lho nganggo klambi oranye. Iku dipoto mbek wartawan ngguyu cengengesan. Saja gak disin. Ya. Bodoni rakyat saenake dhewe gak disin blas. Gawe fitnah ya gak isin. Biar isin itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu saingannya. Jadi kalau sahabat Abu Bakar Siddiq itu terkenal baiknya, lemah lembutnya, Abu Ubaidah bin Jarrah terkenal dengan amanahnya, Sayyidina Utsman bin Affan ini terkenal pemalunya. Jadi kok ana wong ora mangan, isin nek telat memberikan makan kepada mereka. Isin, ya Allah. Isin aku ana kancaku sing lesu ngantek ngono aku gak roh iki. Jadi isin dalam pengertian yang luas itu sahabat semua dan saingannya cuma satu, yaitu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, malu kepada diri sendiri. Itu yang martabat malu yang dimiliki oleh Sayyidina Utsman bin Affan, saingannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiane sahabat Abu Bakar Siddiq, saingannya cuma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amanahe Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, saingannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 tokoh ini. Itu kesaksiannya Abdullah bin Amr. Qala Anas radhiyallahu an. Ngendika sapa sahabat Anas bin Malik. Tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kapundhut sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa khalil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ibnu salasin wa sittin yuswa swidak telu. Kanjeng Nabi kapundhut yuswa swidak telu. Wa Abu Bakrin lan kapundhut sahabat Abu Bakar, bapak Abu Bakar, wa huwa khalil taya Abu Bakar iku ibnu salasin wa sittin, juga yuswa swidak telu. Sama dengan Kanjeng Nabi. Kaya-kaya apa namanya? 12-13 lho. Apa sahabat Abu Bakar mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor 1, sahabat Abu Bakar nomor 2. Dilalai itu bersama-sama terus sampai hijrah juga bersama-sama. Dilalai umur ketika wafat juga sama. Qala Sa'id bin Musayyab, ini
apa jenenge seorang tabi'in terkenal, tabi'in paling terkenal, namanya paling kontroversial. Jadi kowe kepenak iku. Jadi nek kowe keliru barang iku ora apa-apa nyebut jenenge. Mergo ana kontroversi. Ana sing ngendikakno asmane Said bin Al-Musayyib, ana sing Said bin Al-Musayyab. Jadi nek kowe keliru Al-Musayyab ya pancen ana kaul sing ngendikakno Al-Musayyab. Kowe keliru Al-Musayyib ya. Jadi kowe iso tegas maca iki. Asmane Said iku. Biasane kan iki Musayyib apa Musayyab apa Masib apa Musa. Tapi nek iki satu ini mergo memang ada kaul yang mengatakan Al-Musayyib, ada yang mengatakan Al-Musayyab. Jadi mbok maca apa wae ana panutane. Ngendika ini seorang tokoh tabi'in yang terkenal sekali. Ngendika sapa Said bin Al-Musayyib istakmala nyempurnake sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu bi khilafatihi kelawan khilafah sahabat Abu Bakar nyempurnake sinna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing yuswane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi gitu Kanjeng Nabi 63 sahabat Abu Bakar dengan Kanjeng Nabi itu kacek 3 tahun. Jadi ketika Kanjeng Nabi kapundhut, beliau nutukno sebagai khalifatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 tahun kemudian beliau wafat pas 63 seperti Kanjeng Rasul. Qalat Aisyah tu dawuh sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha tadzakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iling-ilingan sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar lan Abu Bakar radhiyallahu anhu miladaihima ing kelahirane Rasulullah lan Abu Bakar indiono ing tanding ingsun. Aku melak nyekseni nalika dua sahabat ini itu kan mulai zaman durung Islam itu sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat beslit jadi nabi dan utusannya Allah itu sampai 40 tahun. Itu bersahabat sudah dengan sahabat Abu Bakar Siddiq. Berkawan baik. Jadi ceritane Siti Aisyah iki nalika iku ning gone aku ya roh aku wong nunggoni bapak karo Rasulullah iki iling-ilingan. Lahire mbiyen sampean aku mbiyen tahun gajah jare wong-wong iku aku lahir ngono. Iling-ilingan. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ternyata eling-elingan iku Kanjeng Rasul iku akbar luweh sepuh min Abi Bakrin saking sahabat Abu Bakar saka ramaku ngono cerita Aisyah sing ngendikan bisa natain wanisbin lawan 2 tahun setengah ora 3 tahun saya 2 tahun setengah. Yaiku alladzi asaba Rasulillah kang sugeng sapa sahabat Abu Bakar ba'da Rasulillah sakwise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakwise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kapundhut sahabat Abu Bakar masih sugeng sampai 2,5 tahun. Genap 63 beliau nyusul Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala ashabut tawarikh ngendika sapa ashabut tawarikh penulis-penulis sejarah pencatat-pencatat sejarah Tufia kapundhut sapa sahabat Abu Bakar fi Jumadil Akhirah
ing dalem bulan Jumadil Akhir sanata salasa asrata minal hijrati ana ing taun 13 minal hijrati sang hijrah Lailatul Sulasa ana ing malam Selasa li salasin kedue telu bakina sing keri min Jumadil Akhir tanggal 3 Jumadil Akhir ya. Wakila ana sing ngendikake yaumul Isnin, kapundhute ana sing ngendikane dina Senin. Wa kana tan ana apa khilafatuhu khilafae masa jabatannya menjadi khalifah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana apa khilafae sahabat Abu Bakar iku sanataini wa arba'ati asyurin 2 tahun 4 bulan 2 tahun wa alba'as asyurin lan 4 pira-pira wulan. Wakila lan ana sing ngendikake ora 2 tahun 4 wulan tapi sanataini wa nisf sanataini 2 tahun wa nisfin lan separo dadi 2 tahun setengah. Wa ghazalathu lan nyuceni nalika wafat nyuceni ing sahabat Abu Bakar sapa zaujatuhu garwane sahabat Abu Bakar yaiku Asma bintu Umais Sayyidatina Asma binti Umais wa shalla alaihi lan nyalati alaihi ing atase sahabat Abu Bakar Siddiq sapa Umar bin Khattab artine sing ngimami nalika salat jenazah sahabat Abu Bakar iku Sayyidina Umar bin Khattab sahabat karibnya. Jadi kalau dulu sahabat karib sahabat Abu Bakar itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah tidak ada Kanjeng Nabi sahabat karibnya itu Umar bin Khattab. Ketika wafat sahabat Umar ini yang jadi imam fil masjid yang dalam masjid wadafanahulan napa mengebumikan ya Umar ing sahabat Abu Bakar lailan ing dalam waktu bengi wa nazala lan mudun qabrau ing kuburane sahabat Abu Bakar sapa Umar sahabat Umar wa Talhatul lan sahabat Talha wa Utsman lan sahabat Utsman wa Abdurrahman bin Abi Bakrin lan putrane dhewe putrane sahabat Abu Bakar Abdurrahman bin Abi Bakar. Ini yang ketika kapundhut mengisar untuk nampani jenazah ngadepno ning gone kiblat segala macam itu. Dufina ning ndi to nyarekno dufina disarekake sapa sahabat Abu Bakar ma'a Rasulillah satane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inda ra'sihi ana ing cere mustakane wa ra'su lan sirae mustakane sahabat Abu Bakar iku baina katifai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam antara pundake Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul ning kene, sahabat Abu Bakar ning kene. Madhepe ana, madhep kiblat. Lah iku ning ndi ku? Iku ning daleme Siti Aisyah. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti nabi-nabi yang lain itu dikebumikan di mana kapundhute. Karena kapundhute ning gone daleme Siti Aisyah, maka Kanjeng Nabi dikebumikan di daleme Siti Aisyah. Nah, ramane ya mesti saning ramane disarekake ning gone
janjike mau iku sahabat rakete Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek iku tanahe daleme Siti Aisyah. Maka nek kowe engko kaji utawa umrah mesti apa engko ning Madinah. Ya Madinah iku tilik nanti kamu akan bisa lewat makom itu. Di sini ada pintu ono tulisane yang menunjukkan bahwa ini cereh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sini mencerai sahabat Abu Bakar Siddiq karena beliau di baina katifai Rasulillah. Dufina ma'a Rasulillah inda ra'si wa ra'su baina katifai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala ashabut tawarikh, ngendika sapa ashabut tawarikh, ahli-ahli sejarah mengatakan bahwa sahabat Abu Bakar itu kana ana sapa sahabat Abu Bakar ana iku abyadha, putih, orangnya putih. Ora sawo bosok kaya kowe ngono. Putih. Nafkhifan, ramping kurus, tidak gemuk. Itu ana nek akeh pasane. Ora kaya pemimpin kita banyak sing gendut. Nahifan. Khafifal aridain. Khafifal aridain itu cambangnya tipis. Banyak orang Arab itu yang cambangnya besar, jadi siji karo jenggote. Arit itu sini nih. Nah, hati-hati nek cara kene nih, hati-hati ini tipis saja beliau itu. Tidak seperti yang lain gondrong sampai tekan janggut. Kabar-kabar kene kok tipis ini. Naksu khatimihi ukiran ali-ali nih, jadi ali-ali itu ada tulisannya itu loh, apa naksune itu apa? Diukir apa? Ngono iku apa ditulis ning gone ali-ali ku apa? Nek ukir biasanya ning kayu. Ini ning gone anu. Apa jenenge? Kok ana wong Jawa blas ini. Cara Indonesia ya kan tang batang kowe gak diusul. Apa itu? Logam terus ditulisi jenenge ngene ya, diapakno ngono kuwi. Ngapokno wong iki. Ono wong semene akeh ora Jawa kabeh. Ya ngukir lah. Ukiran ali-aline Sayyidina Abu Bakar iku nikmal qadir Allah. Ali-aline. Ini Kanjeng Nabi kan Muhammad Rasulullah. Nikmal qadir Allah. Menurut ahli sejarah. Mbok saiki mbok wis gak ana sing enak iku peninggalane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing isih ana ning gone museum Turki ana macam-macam. Ini saya Abu Bakar sekarang kok gak ana. Karena tulisannya unik itu apa ali-alinya nikmal qadir Allah. Faslun fi dzikri islamihi, pasal ing dalem nutur islame sahabat Abu Bakar Siddiq. Wa annahu lan satune sahabat Abu Bakar Siddiq kana ana ya sahabat Abu Bakar Siddiq iku afdolan nasi. Kana ana sapa sahabat Abu Bakar Siddiq iku afdolan nasi
luwih utama-utamane manusa apane islami. Jadi tidak ada orang Islam yang Islami ngungkuli sahabat Abu Bakar gak on. Paling top pokoknya. Waru yalan den riwayatake an Abi Sa'idin Al-Khudri saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id Lama ro'a nalikane pirsa sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar sallallahu alaihi radhiyallahu anhu ketika Abu Bakar melihat tasakulan nasi ing rasa-rasane wong-wong biyen sahabat Abu Bakar Siddiq itu pernah memberangkatkan pasukan itu sing komandane iku isih enom banget. Wong-wong sing kaya sahabat Umar lan liya-liyane iku kelihatan keberatan dipimpin oleh anak yang masih muda sekali. Sekarang kenapa sahabat Abu Bakar memilihnya? Karena itu dipilih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum Rasulullah wafat. Wong itu udah malas-malasan. Apa Abu Bakar melihat orang seperti itu qala alas ana ta ora ana sapa ingsun iku awalaman aslama. Kowe kok ngono iku lho. Bukankah saya orang pertama yang masuk Islam? Jadi pernyataannya sendiri, pernyataannya sahabat Abu Bakar sendiri bahwa beliaulah orang yang pertama. Ini bukan kok sombong, bukan apa, tapi supaya orang eling gitu. Orang masuk Islam pertama itu kan ya suatu pangkat yang luar biasa. Kanjeng Nabi itu dimusuhi ya ini. Ternyata sahabat Abu Bakar itu masuk Islamnya pertama kali. Tanpa banyak cincong. Wa an Sya'bi qala, ngendika sapa Sya'bi sa'altu Abdullah bin Abbas. Ini muridnya Abdullah bin Abbas tabiin matur ning gone gurune seorang sahabat. Sa'altu nyuwun pirsa sapa ingsun Abdullah bin Abbasin ing sahabat Abdullah bin Abbas. Man awwalu man aslama. Utawi sinten niku awwalu man aslama, kawitane tiyang sing mlebu Islam niku sinten? Faqala mongkon jawab sapa Abdullah bin Abbas Abu Bakar Siddiq. Orang pertama ya Abu Bakar As-Siddiq. Sumaqala mongko keri-keri ngendika sapa Abdullah bin Abbas, "Ama sami'ta ana to kowe durung tau krungu kaula Hasan bin Thabit." Ini Hasan bin Thabit ini seorang penyair terkenal, penyair kan disebut penyair Kanjeng Rasul karena didhawuhi Kanjeng Rasul. Karena orang Arab waktu itu kan paling suka dengan syair-syair. Untuk menggerakkan orang itu syair itu sangat bisa. Untuk membangun opini juga syair. Kalau cara saiki no ya pers lah. Kedudukan syair pada waktu zaman itu adalah seperti sekarang itu pers. Pembentuk opini. Mulane kayak Imri'il Qais itu senajan wonge rada ndugal ngajar tapi cewek-cewek gak sing wani. Ora ono sing wani ambekan mergo apa? Wani bedene terus disairno. Nek dielek-elek ning syair engko terus
Arab nyanyekno elek-elek ndekne. Itu syair nih. Mulane penyair-penyair mbiyen itu golek dhuwit, maisai lah. Maisai itu marani tokoh-tokoh sing kepengin terkenal iku. Bangsa adipati cara saiki ne. Terus dilem terus kayak pundi-pundi mah. Ketika terjadi perang, benturan antara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan wong-wong Islam ambek wong-wong kufar Mekah itu, orang jahiliyah itu. Mereka menggunakan juga penyair itu. Wedok-wedok dikongkon maca syair-syairnya penyair-penyair mereka untuk mengecam Kanjeng Nabi, mengecam orang Islam. Nah, ada penyair terkenal juga yang masuk Islam, Hasan bin Thabit antarane. Ini Kanjeng Nabi nek kula wales alas. Nah, terus dia disebut sebagai penyairnya Kanjeng Rasul. Ini penyair yang dikecualikan dari dawuh Gusti Allah itu apa jenenge? Ning surat Syu'ara itu yang terakhir. Wasyu'ara yattabi'uhumul hawun. Piturute illal ladzina amanu wa aminus salihati wastansaru mim ba'di ma zulimu. Hasan. Loh, kamu apa enggak dengar ucapannya Hasan? Jadi dinggo catatan omongane penyair itu dinggo rujukan sampai ning gone pengajian-pengajian nahwu saraf syahid-syahide nek gak kaulul a'rabi omongane penyair di samping Al-Qur'an mbek hadis, karena itu adalah apa kata-kata yang baligh. Biyen juga gitu. Abdullah bin Abbas ketika meyakinkan Sya'bi tentang pelaporannya Abu Bakar di dalam masuk Islam, itu mengatakan juga amma sami'ta qaula Hasan. Apa kamu tidak mendengar omongannya, ucapannya penyair Hasan bin Thabit? Idza tadzakkar sajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka. Tatkalane nutur sira sajwan ing kesusahan, kesedihan, keprihatinan min akhi thiqatin saking dulur sing kena dipercaya. Fadhkur mongko elinga sira akhaka ing dulur ira Abu Bakrin bima fa'ala. Kepingin nutur dalam keprihatinan karena ditinggalnya saudara yang dapat dipercaya. Ilingo dulurmu Abu Bakrin bima lawan barang fa'ala kang nindakake ya Abu Bakrin. Khairul bariyah, yaitu orang yang paling baik-baiknya manusia. Atqaha, luweh takwa-takwane bariyah. Wa a'daluha, lan luwih jejeg-jejege bariyah. Ba'dan Nabi sakwise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi tidak ada yang lebih baik, manusia yang lebih baik, yang paling takwa, yang paling jejeg melebihi Abu Bakar Siddiq. Wa aufaha, lan luweh setia-setiane, luweh nuhonine bariyah bima kelawan barang hamala sing gawa iya Abu Bakar. Pasai apa dia akan janji apa saja dia pegang betul. Asani sing nomor loro, atali yang berikutnya al-mahmudi, ketika kamu memuji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi orang pertama
maka orang keduanya adalah sahabat Abu Bakar. Kalau kamu menyebut orang yang paling utama, maka berikutnya adalah sahabat Abu Bakar As-Siddiq At-Tali. Al-Mahmud kang pinuji mashaduhu. Mashaduhu pensaksiane Abu Bakar. Citrane, pribadine sahabat Abu Bakar. Wa awwalun nasi lan kawitane manusa minhum. Saking manusa. Kawitane manusa dari manusia sedekah sing benerake ar-rusulah ing utusan. Ini syahide sing dikandakno didhawuhna sahabat Abdullah bin Abbas kepada Sya'bi. Kowe gak krungu ta? Syair Hasan bin Thabit. Awwalun nas min saddaqar rusul. Wa qala Rabi'ah bin Abi Abdurrahman, ngendika sapa Rabi'ah bin Abi Abdurrahman wa Shalih bin Kisan, dua-duanya sama-sama menyatakan bahwa awwaluman aslama minar rijal, utawi kawitane wong sing mlebu Islam ya man minar rijali saking wong-wong lanang iku Abu Bakrin, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian apa namanya? Makanya disebut minar rijal, karena kalau minan nisa tidak lain orang yang pertama adalah Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Justru Sayyidatina Khadijah Al-Kubra itu beliau adalah seorang ahli keagamaan. Beliau dekat dengan orang-orang yang membaca kitab-kitab samawi. Hingga jauh-jauh hari sebetulnya Sayyidatina Khadijah itu sudah menganalisis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan apa yang beliau baca atau beliau dengar tentang nabi-nabi itu. Mulanya sampai ngunggah-ngunggahi. Beliau itu bukan dilamar Kanjeng Nabi, tapi ngunggah-ngunggahi nek cara Jawane. Sing wedok sing lamar, itu ngunggah-ngunggahi. Bukan karena gantengnya Kanjeng Nabi, meskipun Kanjeng Nabi juga ganteng. Tapi di samping jujurnya Kanjeng Nabi, jejeknya Kanjeng Nabi, hayaknya Kanjeng Nabi, terhormatnya Kanjeng Nabi, juga itu. Ono istilah Jawa, ono sisik melek yang beliau lihat. Karena itu begitu Kanjeng Nabi justru ketakutan ketemu malaikat Jibril. Ketika ning gone Gua Hira, Sayyidatina Khadijah justru sing ngarung-ngarung. Dengan sangat senang hati, dengan bangga hati tenan iki bojoku iki Nabi tenan. Jadi kalau dari keseluruhan Ar-Rijal wan Nisa Siti Khadijah. Tapi kalau dari rijal saja belum ada orang laki-laki yang iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Abu Bakar As-Siddiq. Faslun fi wara'ihi. Faslun fi wara'ihi wallahu a'lam.